sang pate sigro pranata baris nyawiji gumala dambya-dambya bregut lampahe binarong krapyak wadang gedhe gumolong beki rame soraknya gumuro Yon Cao Buddha Cao nonton tayub jaya ngendi sing ana tayub iki ning nggone Budian ini nggone Pak Cokro Mbak Yanti, Mbak Yusi, Mbak Titi, Mbak Santi. Wah, rame. Ora trimo rame. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana kita rojaktana bagina tabanar kleru to Mas kleru Mas jopo mangan iki jopo mangan oh jopo nah baleni oh iya bismillahi Alhamdulillah minasyaitonirrajim bismillah solo salam gemolong bis kleru bis kena bis alah rasa donga kleru kabeh sik kumbepil sik Mas kumbepil ngombe pawat urung ana urung bino sing aweh air Mas Tigang ongkos pisan panjenengan kang Mbok Ayanti saking Leledan Padangan Wanung Bualan. Iya serah.
tambahi pal sik, tambahi pil sik, tambahi pil. Tambahi pil kok pal. Lah, ngono ditambahi pal pil. Pelik lembut to, Mas. Lah yo. Mbok. Mbok. Ya ngontil pal. Ngontal pil. Ah, iki sing weweh Andri yo. Sat-sati. Ana yo ana, kene yo ana. Los. Iya. Ayo. Sisan to. Lah ingah iki lanang kok. Oh lanang kok ingah iki. Nggih, selehno lho nggih. Ayo. Selehno nih kacangan men. Lho, tenan to? Upamane. Larasa tingkang angka kalepan sinipun Mbak Ayu Yusi. Ugi saking laladan Padangan Panunggalan. Awas hop. Ayo. Ayo meletek tombok lho, Mas. Ayo. Brose ucul pasang kok brose. Aduh. Brose ucul pasang. Tak kira nak brose sing ucul takon masang. Apa ini? Nggih, sewados. Ya bener. Sesek. Sirahe sesek kok. Lobo sirahmu nu kok gak sesek nu kok. Hop, ha. Hop, ya, iya, dengkulmu pasno Yus. Dengkulmu pasno. Nampek ngono. Ora dipasno mudune ya apik kok. Hop, ha. Wah, ho. Hop, ha. Iki malah pe perang iki lho. Mbok kira perang jago. Meme sih. Lho iki pelapon wae. Oh, ngawur. Bedil ndasmu. Oh, kelo teko neh ke. Yo, bedil ndasmu iku. Bos. Lho yo. Sik. Rumah kok. Ora ngerti driji iki. Driji iki lho. Lah yo. Kelo. Oh, kepel iku. Larasa tingkang angka 3 panjenenganipun Mbak Ayu Titi. Padangan ugi. Awas sirahmu sesek. Sirahmu sesek. Alah, sirahe sesek kaya. Aduh. Waduh. Ya apa neh iki? Ya apa neh iki? Apa gedong? Alah, jo gantul ki ono-ono ae Gantul. Iya. Ya. Remben reot napa abu cek iki ya? Iki polemu sik gitu. Remben reot men wong e. Alah. Kaya nang pasar Kliwon. Wonge nang jero kaya nang kono kae. Cek. Golek kucing sing. Mah. Kesel. Sandi Similikiti.
suara jagar panamboyong sang larasati.